Aja padha berisik dhisik. Soale kas lanang jarene ilang 100.000. Tenan apa kuwi? Tenan, guys, aku krungu saka koncoku, duit kase ilang dicekel Bima. Ngomong apa kowe? Aku ora nyolong duit kas. Nek omong aja ngarang. Lah terus sapa sing nyekel kunci laci kas, Bim? Mong kowe sing nyekel, mosok saiki duit kase ilang. Yen aku sing nyekel kunci, ora ateges aku maling. Aja nuduh sembarangan. Ya wis, Bim, aku ngerti kowe ora sengaja, tapi luwih becik kowe nerangake sing sejatine kedadean. Aja padha nesu wae. Kita rembukan sing apik ben ora tambah runyam. Nar, kowe aja sok ngademke wae. Iki masalah bareng. Duit kas mosok ilang dienggo bebarengan. Penting saiki sapa wae kudu jujur. Yen ana sing salah, ngaku wae, ora usah isin. Sing penting tanggung jawab. Ya wis, aku ngaku duit mau tak pinjem dhisik. Aku ora ngomong soal wedi salah. Aku janji sesuk tak balekke. Lho, ya ngono saka awal ae ngomonge, Bim, ora usah nganti rame kaya ngene. Sing penting kowe wis jujur. Nanging sabanjure yen ana masalah kaya ngono, ngomong wae ben ora padha nesu-nesunan. Bener, sing penting jujur. Salah kuwi ora masalah yen wani ngakoni lan tanggung jawab. Ayo saiki padha rukun maneh ben suasanane nyaman. Kene kabeh sinau saka iki. Yen jujur kuwi luwih apik tinimbang nutupi kesalahan. Saiki ayo padha dolanan meneh ben ora canggung suasanane.